Sultan. Winan itu karajan lawuh pun pun tening pendapika Sultan Gunung. Orang manggi alangan sabit jopo tekaku ono yang pendopo lemak. Amun baik salam taklim ku katur ono yang ngerasani Sultan. Kulo tampi mugi kemawon saged mimbuhi wibowo lan kuncoro. Angin kulo jeneng minangka pandang pengayoman wonten ing Kasultanan Buton. Tapi Kakang Madu, ewon dene ing kalenggan menika sampun wonten suwanipun Kakang Pati Buton salam. Mila ndika kula tenggah ingkang kandhipun. Wangis to ake semua. Kakang Ulu salam. Sabtu kakek bahasa. Nyusun kabar pawartane naliko jeneng sira jaga katentreman ing kasultanan sedaya kula wau sampun kula tindakaken kula jagi-jagi katentreman wonten ing tapel wates kasultanan Demak Bintoro nanging madhaan wonten murid-murid saking Semarang nanjaken bab perkawis sedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar menika dipun biwaraken dados asu lan tiang-tiang Semarang niku mboten trima kula candhek malah kaporo dadosaken pasulayan emanipun sedaya prajurit wonten ing Kasultanan Demak Bintoro kula undurake sedane ing Kasultanan Bintoro Demak kalenggan iki ketekan murid-murid saka Lemahbang keng dipandhegani dening Luntang mung perkara ora nrimakake bab patine Syekh Siti Jenar iki. Kakang Madun, Yayi Sultan, menawi wonten kedadosan ing kekados ngaten, para murid saking Lemahbang sami boten nrimakaken dhateng pejaipun Syekh Siti Jenar. Kamungkul dadosaken perang ageng wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Lajeng perkawis menika sinten ingkang badhe tanggel jawab? Yayi Sultan, perkara murid-murid Syekh Siti Jenar barang pamuk mung perkara patine kuwi Syekh Siti Jenar Yasudan. Pancen alam semono patine diwara-warakake dadi asu lan bidang iki sing perintah iya. Kula tanggung jawab iki dudu tanggung jawab e kono salam ya uga dudu tanggung jawab e sultan. Sing tanggung jawab iki ya aku. Kula rampunge pengamuke murid-murid saka Semarang kuwi mau sing tanggung jawab ya aku. Kono salam. Sakwise ketemu karo murid-murid Lemahbang, apa pancen Luntang iki arep munggah ana ing pendopo menika resmi Mas. Awit menapa sedaya prajurit wonten ing Kasultanan Demak Bintoro menika kasuraning yudha. Lajeng Luntang saking Semarang menika minggah ujung kalian kula. Yo yen pancen kaya ngono kowe wae yang meneng Sultan aja melu cawe-cawe aku mengku sing tanggung jawab wis tak kendhang para saka negari kendhang sosial. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya wis ora gagi. Nggih. Lundang,
Kanjeng Sultan Patah. Suwaning pendopo kasultanan tanpa tinimbalan nemui gati ngopo. Kanjeng Sultan ingkang ageng pangapuntenipun jalaran tanpa tinimbalan kula wani miyak saking nayaka praja ingkang sami marang sipo jalaran kula namung badhe nyocokaken kabar jalaran ing Semarang niku horeg. Semarang niki geger gembir Kanjeng Sultan. Semarang iki horeg nggih. Semarang iki geger geger. Apa gegering Semarang karono Semarang kae kena banjir anu banjir bandang? Boten. Lanjur kena apa? Gegeripun Semarang niku wonten sambung rapetipun kalih Guru Agung Syekh Siti Jenar. Menapa leres? Mbok pilih ing dinten sak menika Guru Agung Syekh Siti Jenar niku sedo Kanjeng Sultan. Iya. Londang kabar sing kok tampa kuwi dudu kabar kengoyoworo. Nanging kabar kenyata pancen gurumu Syekh Siti Jenar iki sedo. Saestu mriki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kabar ingkang engko kalih menapa leres sak sedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar niku jasadipun dados asu belangnya Kanjeng Sultan. Lundang nggih. Yen perkara jasad malih dadi asu belangnya panjenengan ingsun ora bisa aweh pawangsulan luweh cetha lan gamblanging perkara kuwi prayogane lontang nyuwun pirsa wae kelawan Kakang Makdum Ibrahim. Oh kados ngaten. Sampun dipun keparengake. Yo ndak keparengake. Kanjeng Sunan Bonang ingkang minal minulya. Liru tepungmu. Pripun? Minal minul niku sing minal minul. Lah sing leres pripun? Minul. Nah, ingkang minul yo. Menapa leres? Sak sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar. Jasadipun iku malih dados asu belang lunga. Sing sepisan kuwi mau wis diwangsuli dening Sultan. Nggih. Patine gumun ning bumi Demak. Kados ngaten. Dene jasate dadi asu belang lunyang kuwi pancen nalika gumun mati. Nggih. Disolati kabeh para kiai lan santri. Nggih. Banjur didongake kanthi lafadz kalimat thayyibah. Astagfirullah subhanahu wa alhamdulillah la ilaha illallah. Sak temah jasate malih dadi asu belang lunyang. Pengen ngertos rungokno nggih nalika sultan
ngingersake suwane gurumu ana ing omah. Nggih. Sultan putusan karo Punggawa Demak. Nggih. Ketemu karo. Nggih. Punggawa Demak banjur kandha, "Eh, Syekh Kijna. Iki dina kowe ditimbali ngadep ana ing ngarsane sultan." Lah jawabe guruku. Jawabe gurumu. Syekh Siti Jenar ora ana sing ana ingsun. Matur. Saka pintere Punggawa Demak, yen nunjuk ingsun suwane wae. Jawabe guruku lho pripun? Lah iki jawabe gurumu sing kukasan, ora ana ingsun sing ana kalah. Menungso kok ngaku-ngaku dadi sial. Oh, dados niku sebabipun. Ngantos guru kula mati dados asu blang munggah. Kanjeng Sunan Bonang ingkang minulya, apa menawi bab perkawis menika estunipun ingkang lepat niku mboten guru kula nanging panjenengan ingkang kelentu anggenipun nafsiri. Napa karepe Guru Agung Syekh Siti Jenar? Kula lancang. Lho, wani ngliwat kula. Lho nggih. Aku iki tiyang. Nggih. Lah iya kene kok kliwat aku. Pancen nggih kanu tenan sampean. Entuk nafsi. Nggih. Jal saiki bener kok. Ya. Estunipun Guru Agung Syekh Siti Jenar niku mboten ngaku-ngaku Gusti Allah. Ning Syekh Siti Jenar napa ingsun lan Allah niku mboten saged pisah. Kados dene bali lan longane, srengenge lan sorote, lombok lan pedese saged dipun mestani manunggaling kawula lan Gusti. Kawula niku sinten? Kita sedaya Gusti. Gusti Allah Taala ngoten lho ya. Karepe Guru Agung Syekh Siti Jenar karepe kaya ngono. Nggih. Ning pungguhe hukum syariat Islam. Kuwi ucapan sirik. Sirik. Sirik sing nyata. Dosane gedhe. Gedhe. Yang sirik samar ngono ora sepiro sirik nyata. Dosa gedhe ngaten. Boten napa-napa. Mergo jeneng wong seneng niku mboten kirang ing pangalembono, wong gething mboten kirang ing penyacat. Nanging mula tak badhe nyuwun pirsa, tak panapa menih. Asu gaipun tiyang Islam niku karam tah boten. Uripe halal. Mergo sing gawe Gusti Allah. Nggih. Nanging mung duwe syariat Islam. Najis haram. Najis kecenggol gapine dikangem haram. Nggih. Terus cetanipun asu niku najis lan haram. Najis haram. Lah sakderengipun Guru Agung Syekh Siti Jenar sih. Niku jasate niku dipun suceni tah boten. Ya mesti wae. Dipun suceni. Senajan kau jute asu, wong asing ini menungso. Nggih. Ya tetep arep dikubur disuceni. Lah wonten ingkang mangku. Lho, lumrahe nyuceni yo wong terus sing mangku. Dipangku tiyang tiga. Sikile. Nggih. Weteng. Weteng. Ndase sirae. Nggih. Lah aku tumiba mangku sirae. Ndase asu. Lah terus sampean iki mangku ndase asu. Asu. Cetok. Nak ngaten sampean iki sunan najis, sunan karam, mergo sampean mangku ndas asu. Lah. Nggih. Jare asu niku najis lan karam. Najis karam. Lah kok sampean mangku? Nak ngaten sampean sunan najis, sunan karam, mangku ndas asu sampean. Ngono. Nggih. Coba ku sing najis tak buat. Lah ngaten. Tak ganti sing anyar. Mergo kuatir nak kandilan najis. Ora sah lamun digusur. Oh nggih. Boten napa-napa. Nggih. Kula badhe nyuwun pirsa. Nggih to. Sampeyan yakin mbok pilih Guru Agung Syekh Siti Jenar niku sedo malah dhasar asu. Hakul yakin. Boten trimo yakin ning hakul yakin. Sampeyan kula sumpah wani. Yai. Lungga. Karena sampeyan bener-bener nyoto nak Guru Agung Syekh Siti Jenar sedo malah dhasar asu belang. Kedaipun sampeyan wani kula sumpah. Ayo kene sumpah. Tembungmu piye sumpah? Lho mboten kados ngaten sumpah kula. Piye? Entos sis kedap nggih, tak sampean wani kula sumpah. Arep baimu lho. Mboten. Kula tak cukup barang. Oh, ya wis. Nang mriku. Kitab suci Al-Quran.
Sampean niku badhe kula sumpah. Mboten kula ujar-ujari, mboten kula sepatani. Ning sampean badhe kula sumpah, kula tungkuli alkandu. Mari tak boten sampean. Kok dhisik. Lu sampean iki wani tak kok dhisik. Sumpah dulu, mah lho. Ning sirah aja kok tungkuli alkandu. Lho niki pun cetha nek sampean mboten wani kula sumpah kula tukuli Al-Qur'an. Sampean iki Sunan sing seneng goroh sampean. Ora goroh. Nek sampean mboten goroh mriki kula sumpah. Iya nek aja liyane Al-Qur'an aku. Liyane Al-Qur'an. Mboten kedah Al-Qur'an. Ora wani aku nek. Mboten wani. Ora wani. Niki cetha nek sampean iki goroh. Mboten napa-napa. Nanging Kanjeng Sultan. Lontang kaya kuwi. Keparenga kula badhe nyuwun pirsa. Estunipun makomipun Gurakung Syekh Sitijnar wonten pundi? Kula kepengin ziarah. Aku sing jawab, Sultan. Piye tembung? Kula kepengin ngertos makome Gurakung Syekh Sitijnar wonten pundi? Selapan dina. Mboten saniki. Ora. Panjenengan semayani selapan dina. Selapan dina. Nggih, mboten napa-napa. Nanging mangtiteni. Kok dugi selapan dinten sampean mboten daken makome Gurakung Syekh Sitijnar. Sampean nak tindak Semarang sing hati-hati. Arko kapano? Lepato sesame. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Arek kepengin ngejak salam. Arek kepengin ngejak salam. Mantene ketemu ya. Assalamualaikum. Tak jawab, terus selapan dino tak.
sing diancam lontang boten sultan, sing diancam lontang boten patih Wonosalam, nanging sampean sing diancam nek boten iso nduduke ajeng diplatok sirah sampean. Sirahku diplatok soko. Kowe iki murid kok malah kono gune. Kudune kowe iki sabela karo aku. Nek kelangan guru pamane aku iki mati, sapa sing kok jalu iki? Wong bela niku ndelok-ndelok sing dibela Rama. Napa malah panjenengan iki panutan? Wonten dawuh ingkang unglipun salamatul insan fikif bilisan. Selamete menungso kuwi saka tembunge. Mula mboten nami mokal. Ana rakyat demo karo petinggine utawa bupatine. Ana murid wani karo gurune, ana anak wani karo wong tuane. Niki mergo saka tembunge sing ora bisa kena kanggo tuladha. Tuladane sampean. Lho mung perkara takon kuburane. Kari nuduhke mawon kok boten dituduhke. Niki sampean dheleke ajeng sampean napake. Mongko dosa gedhe ingkang angel dipun apura dening Allah Taala. Siji. Al-Isra ubilah. Wong sirik, wong sing ora percaya anane Gusti. Angka kalih wa ukul walidai. Anak sing wani wong tuwa loro, lanang lan wadon. Angka 3 wa ashadu juri. Dadi seksi goro utawa seksi palsu. Mangka dewan ulama nipun padha ngerti ngendi makome sesi kejenar kok mboten ditutuke. Keng pungkasan bakot lum mautik memateni padha-padha titah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho kok nganti ten pinaten naudzubillahi min dzalik. Ih. Pripun bae ucapan kaya ngono tak kerasakno. Kowe ora mbelani aku nang kowe mbelani Syekh Siti. Kok sakit ngaten? Yo mergo perkara kuburane ora tak dengno. Kowe ora cocok. Apa to sebabe kuburane kok ora tak dengno? Aku kuatir. Mergo Syekh Siti jenar dianggep kowe pepundene kuwi. Ora disembah-sembah. Kok gek lali karo penyembahe, lali karo Gusti Allah. Aku kuatir. Kulo aja nganti murite iki ngerti kuburane. Nanging perkara iku nggih. Kowe karo Syekh Siti jenar meh padha. Kok meh padha to? Kowe muridku. Karena kowe wis pinter, wis bisa ngrasakake ilmuku. Banjur sing ora cocok kok buat sing cocok kok nggo. Lah ilmumu meh ngene kaya ilmune ses. Lagi sandangan iku. Sandangan kados aku wis sama. Aku wis duweni menganggep yen kowe ora cocok karo aku, ning cocok karo ses. Aku iki guruku, sak barang kudu kok. Guruku nganggo sandangan putih. Kok ya nganggo putih. Oh. Kowe iki muridé. Saya sing dijenar apa muridku? Murid sampean. Yo gene penganggo murid kaya ses. Perkara sandangan iki dikira kula mboten manut sampean. Oh iya. Tata gelar lair mesti ngono. Nuwun sewu nggih, Rama. Wong sak Demak nipun do ngerti. Wali sing tos tanah Jawa niki kula. Dadi kula mboten iso ninggal budaya Jawa. Kula nganggo beskap, jarik, blangkon, mboten nganggo jubah kaya wong Timur Tengah. Napa sebabe kula milih rupa sing ireng? Merga rupa ireng niku langgeng beda karo rupa putih. Nek rupa putih niki ketetesan mangsi abang ya melu abang, ketetesan mangsi ijo melu ijo. Apa meneh ketetesan mangsi ireng dadi putih niku rupa sing liyur mencelamencre torto. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah niku sing dipirsani.
boten sandang penganggone sing karo gembyang. Sing putih abang ijo boten. Ora rupa bagus ala ayu utawa ora boten. Malah kindang durung ilaku lebihkum kalbu sing dikersani wa amalikum lan amal kebecikane nalika urip ning alam donya. Lho napa gunane sandangan sarwa putih? Mas sarwa gemudiar nek atine kebak kadurakan tanpa guna. Lho, kaya ngoten kok sampean kepeluk swarga. Lah kuncine swarga mau mboten roh. Masyaallah, la ilaha illallah. Aku kiai wis kondang perkara kuncine swarga kok ora ngerti. Ya ngerti wae. Cobi nek sampean ngerti, nek sampean pengen mlebu swarga kuncine napa? Swarga dibuka sing buka Gusti Allah. Nggih. Sing nutup Gusti Allah. Nggih. Kuncine sing ngasta ya Gusti Allah. Nek kanggene kula mboten. Napa panjenengan kesupen nate mulang kalih kula nalika kula ngaji ting tenan wonten dawuh latat kulul janata hatta tukminu wala tukminu hatta tahabu ora bakal mlebu swarga nek ora dadi wong iman. Nggih, napa bae. Iya iya. Urung bisa diarani iman yen ora gelem rukun karo kancane. Lho, demak niki nggone wong Islam. Lemah bangsa siti jenar, niki nggih wong Islam. Lho kok padha patu, kok padha gelut, padha tukaran. Lho niki le diarani rukun pripun? Le arep mlebu swarga niki pripun? Swargane bae napa pripun? Pripun wong rukun kan kunci kok iso mbok. Padha-padhane. Ya bener. Pancen iso munggah swarga kudune rukun kan nggih rukun karo keluargane. Rukun karo tanggane, rukun karo kancane. Angger ora gelem rukun telung perkara iki. Malah ora iso mbahas. Lah mulane niku, niki padha-padha islame. Nggih. Sampun kasrat wonten surat Ali Imran ayat 103. Inggih umilipun. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Maktasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraq. Ayo bareng-bareng kugundilan marang penjalinnya Allah utawa dawuhi Allah. Lho padha-padha jamaah aja nganti padha bentak sirah. Monggo nek bentak sirah patudon tundune dadi perang. Perang niku entek-entekane ten pinaten. Lengke. Lah mulane pun to cukup semana. Kabeh pun do ngerti. Lho ditakoni mawon kok mboten dituduhke. Yo. Bakal tak didono selama ini. Nanging aku jaluk syarat. Syaratnya napa niku? Iki dino lontang. Balik nang Semarang. Aja nganti mapan ning alun-alun Demak. Dadi kula kon nemoni lontang. Temono-no. Lah nek lontang kula kon mulih mboten purun, nak dhewek niku puguh ora gelem balik ning Semarang. Tanggung jawab. Tegese tanggung jawab iki kula kon maksa. Ya maksa. Lah nek lontang niki nganti kula peksa lara atine, entek-entekane mengke kula gelut karo lontang. Masya Allah, Romo, Romo. Lho dadi niki kula kon perang. Cilik gedene ngono. Kula niki mboten senopati, kula mboten prajurit. Kula niki perangane kula mau wonten Demak, pegawean kula siar agama Islam, amar makruf, nahi mungkar. Lah nek kula kon gelut, kula mopo mbantah nek ngono. Ngene kok muni kuncine swarga rukun. Nek kowe mbantah tegas kowe ora rukun karo aku. Boten rukun kali sampean boten apa-apa sampean sing jalari nek lontang niki wong ora salah kok kon merangi kula wegah ngono ya sapa-sapa rene aku dadi pengarepe dewan ulama iki dina kowe tak pecat dadi dewan ulama kula dipecat tak pecat saestu dipecat tak pecat alhamdulillah ditut kowe boten ah mangan konti lo sampean niki napa lali. Kulo niki anak bupati Tegal. Upama kulo dipecat kong Demak gelem mulih teng Tuban iso dadi bupati. Sing repot iki nak sampean sing dipecat kong Demak. Repote piye? Lu ajeng mulih teng pundi sampean? Lho aku sak pirang-pirang. Ning kene ana loro wis. Teng pundi? Langgar iku ta iku? Lho. Ku langgare wong sak desa diakoni. Lah iya iku omahe Gusti Allah. Teng baku kulo mopo nek kulo kon perang. Jalaran apa? Kulong kurmang sani.
Londang sedulur kula, wong Demak sedaya niki kula warga kula. Kula trima mopok. Yen mopok wis sumingkira saka pendopo Demak. Menawi kula sampun dipun pecat, alhamdulillah tegese ngurangi dosa kula. Kula nek kesuwen dadi anggota dewan, mengko dosa kula tambah mergo kula kuwatir nek korupsi kaya sampeyan. Sultan, gandeng kula pun boten diakoni kalih Rama guru kula ingkang minulya. Kula tak njaluk pamit. Tak bali ana kaduren. Aja dadi atimu. Thank you.
Jenengan nangis ngantos mililuh getih bebasanipun. Eyang Prabu Brawijaya Suwardi mboten saged gesang malih. Gitu. Nah, milih kanthi menika. Mboten sah dipun penggalih kanthi lebet. Kula mboten maiben menawi panjenengan tansah tawang-tawang tangis jelaran ketalan garwa ingkang dipun tresnani. Bebasan kilangan dom kemawon anggenipun mupadi ngantos glimet napa malih kilangan bojo. Ya Ratu, mesti kemawon panjenengan nggadahi raos tandha pitakon. Jalaran sasampunipun brubuh Majapahit kedahipun Eyang Ratu kula konduraken wonten ing Kasultanan Demak. Nanging napa sebabipun kula papanaken wonten ing Dungpaso nggih panjenengan. Pancen kuwi uga sing gawe bingung rasanipun Eyang. Nggih. Yo kini sliramu ra nyuwanake pun Eyang ning Kasultanan Demak. Ning kok malah pon Eyang kok cumondo aki oneng kasunanan putus. Iki sing gawe bingung rasane atine pon Eyang. Kabeh mau jane opo to karepmu? Kepengin ngerti. Lho ya mesti wae ya ta aku ngerti. Mesti wae pon Eyang lan yo ora bingung to kan. Ben. Kula tak bloko nggih. Sebabipun kula tresna dumateng Eyang Ratu Ndurwati. Oh,
dadi rondo kesuwen iku mboten kajen lho. Alah ora popo, ora kajen yo wis. Tindak sak tindak niku dirasani wong. Alah dirasani ya dirungokke. Yen sinawa Sunan niku mboten entuk ngapusi. Yen ngapusi dosa. Dosa kuwi yen mati besok mlebu neraka. Neraka jahanam. Iya. Semangate pancen ngek. Yen to pancen tresnamu marang pone yang ki mau kanthi lair lan bathi. Nggih. Ing kene pone yang bakal saguh nampa marang katresnan. Panjenengan saguh. Datos pocho gulo. Nah, Jose.
ane sakuk. Kone yang turun rampung angkone kondo marang sliramu. Ngeten, tiwas deg-degan mawon kula niku. Kone yang sakuk dadi garwamu nanging. Nanging kados pundi? Kone yang duweni penjaluk marang sliramu. Menika sampun limrah. Pawestri dipun kersakaken dening priya. Nyuwun bebono niku limrah. Sing ana tambuhana, sing ora ana takonana. Waton siji. Apa kuwi kan? Aja nyuwun mudune lintang lan rembulan. Ora kaki. Pone yang ora mbutuhake bondo donya. Senajan to saiki dina pun roe ya wis dadi rondo. Nggih. Ning piye-piye uga rondone iso. Nggih. Lajeng napa panyuwunipun? Panyuwune pone ya. Siji mesti seneng sajroning atimu tur ya kepenak. Lho napa? Pengen ngerti. Nggih. Pone yang jaluk diwayu. Sing nganggur kok rambok lungguh iki.
Ajrih Kanjeng Sunan. Lah kok wedi sebab yo? Kula wedi kualat. Kualat karo sapa? Menika palengganipun tamu agung. Menawi kepengin pinanggih dumateng Kanjeng Sunan Jafar Sutir. Ngono ya kena. Ning deleng-deleng sing perintah sapa, Be? Kanjeng Sunan. Lah, yen ngono kuwe murid wis wani badal dawuhku. Takon lungguh kursi kok ora gelem. Ora popo sing perintah aku mboten kuara ora. Alhamdulillah. Bapak iki kula serbeti. Wong kursi iki mau sing nyerapi ae abdi ku 17. Wong ngaten. Pangapunten. Limbali dumateng bibit wonten kawigatosan. Pancen ana kawigaten sing magepokan marang kowe. Kawis menok. Aku ewangi-ewangi mikir. Eh? Nalika aku dadi senopati, rubuh akeh Majapahit. Aku rak duwe putri bulan, ya ta? Panjenengan senopati wonten ing kasultanan Bedah Praja Boyong Warita. Menika sampun pas lan sampun terbajeng. Pastrep kuwi kanggomu ning kanggo kudu rombe kenging menapa ngaten panjenengan sampun boyong Gusti Ayu Ratu Dwarawati garwanipun Sinuwun Prabu Brawijaya. Wah repot kok Dik. Kok repot pripun yang Panti Kudus kuwi yang ratu wis pirang-pirang sasi ewo semono tak kembung kanti tembung keng manis manuhara kuwi isih durung gelem angge dipun sabari to Kanjeng Sunan. Oh disabari panjenengan menika ngersakaken Gusti Ayu Ratu Dwarawati menika saged-saged dumateng Kanjeng Sunan. Upama tak sabari sesasi ora gelem angge dipun rantos setunggal tahun. Upama setahun ora gelem setahun boten purun dipun rantos 3 tahun. 3 tahun ora gelem dipun rantos 12 tahun. Aku dah sedeng kuwek kuwe iki malah gojek. Dados pundi to Kanjeng Sunan menawi panjenengan Kanjeng Sunan caket dumateng wanita menawi mangkinipun kasar lan srogal raga Gusti Ayu Ratu Dwarawati boten badhe kersa dumateng panjenengan ngono ya. Nggih Kanjeng Sunan. Dadi kudu inawuha maksa diri. Nggih. Nggih. Bareng tak cedhaki Eyang Ratu kuwi meni jawaban. Nah, kelesan menika. Ning jawabane iki aneh. Jawaban kok aneh niku kados pundi? Mosok dhewekne gelem dadi bojoku. Neng kudune diwayah lho ora aneh to Bu. Menika aneh nanging nyata. Nuwun sewu Kanjeng Sunan. Piye, Bi? Wong loro larane wong wedok niku sewu dadi siji. Yen wong wedok niku diwayah. Yen bengi ditandhingke rasa, yen awan tandhingke rupa. Kata nom-nom ado pelatuan perkara wong wedok. Perkara wedokan. Oke, wong kang bebrayan duwe bojo padha bacokan mergo sing lanang niku mayu wong wedok. Lah mula Gusti Ayu Dwarawati kok malah pengen diwayahi. Lah mula kuwi, lah jaluk diwayahi sing jaluki kok. Lajeng menapa lare saking Kudus? Ora. Napa saking Dumulya mriki ora. Tanjung uga ora. Lajeng sing disuwun karo Eyang Ratu nggih kuwi jenenge Melati Sari. Melati Sari udakara umure 19 taun. Omahe ribet. Melati Sari saking dusun Gribek. Saka desa lah mula kowe tak timbali iki mau rene omahmu gribek mesti genah lan cetok
prawan sing jenenge Melati Sari kuwi mau. Nggih, kula genah, kula apal, kula ngerti lan kula weruh. Apal? Nggih. Tenan saestu. Melati Sari niku kula genah kula niku. Anake tanggamu be sanes. Anake dulurmu be mboten. Lah anake sapa? Anak kula Kanjeng Sunan. Nggih. Ora percaya. Saestu ora percaya. Anak kula mbok kiting wong sak pasar. Mosok ki wong lanang kok manak. Lho. Kanjeng Sunan. Nuwun sewu nggih. Melati Sari niku bener. Anak kula nanging. Sing bobot sing meteng niku bojo kula. Sing ngidam bojo kula, sing lairke bojo kula. Sing gawe sapa? Sing gawe kula. Jenengan anakmu tenan, saestu. Nah, iki Timas Kebiran. Rih ning Melati Sari kuwi anakmu, saiki anakmu tak tembung, tak peke bojo. Saestu napa? Omahmu piye omahmu? Alah, omah kula niku elek. Boten kados anak kula Fahmi niki mengko bali sawah kudus mampir ning pom. Kula mboten duwe motor. Nggo ngopo omahmu tuku le bensin? Alah. Jeng Sunan niku pengalane mawon. Wong niku tinggalane wong tuwa siji-sijine nadyan omah elek niku kula rumat saben dina kula resiki. Merga apa aku kandha kaya ngono? Merga arep dadi marotua. Ngaten. Omah elek diobong, tuku bensin, mengko tak ganti. Tembok. Tembok. Nek wong umum temboke bata, bata putih, herbal, herbal. Nek aku ora mergo godhane dunya. Wong pitados, sugih, sugihe piyayi wonten ing panti putus. Tembok iki wonten kaca. Kiwa tengen kaca. Ngarep mburi kaca. Ngarep mburi kaca. Wah nggih niku. Kula teng jero kae banyu. Dadi kaya iwak lho. Jenengan iku gaweane bangun omah nggon para tuwa iso kaya akuarium. Pokoke tak ganti sing sak apik-apike. Ngaten. Lantik. Lantai ini iki. Wong umum keramik. Keramik paling sing ukuran 30, 30. Nah, mengko arep mantenan degae nggih tak ganti marmer. Weh, marmer. Jos. Kersane wong-wong niku do ngerti. Gumun ben yen kula niku duwe mantu sugih, sugih wong sak kudus. Cocok. Nggih, mengko yen kelakon aku dimantu, dadi mantu sampean nggih. Aja nyembleh tewel. Lah gribet behind the gawe nyembleh tewel. Nggih. Nyembleh kebo 37. Aki ya beda gumun. Ngoten. Nyembleh kebo 37. Didom-domne wong sak dumke wong sak kampung beda gumun. Nggih. Menawi kados mekaten kula tak wangsul kabar-kabar kare keluarga. Nggih. Ya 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 ya. Apa ngetok? Anggone kok mbiyak. Kudus gribet iku tebel. Lah ngopo? Nang jenengan napa mentala? Napa tega nyawang ora tuwa bali ning omah ribet kok mung mlaku. Wah, iya ya ngene-ngene. Lah nggih. Banding aku dina ikiran nyekeli dhuwit, nggih. Kowe mampir ning Panti Arta, ya. Jupuk dhuwit sak kuwatu 3 karung sing 7 karung. Saat menikah nembe kemauan geger. Demak geger? Sopo sing luwange?
Kepir pun Kasultanan Demak Bintoro dipun tuwaken lontang saking Semarang. Kilondang saka Semarang. Inggih. Rene kula menika sampun diutus kalian Kanjeng Sultan kang supados wonten ing Pangti Kudus. Wedal sak menika panjenengan dipun angkat dados senopati wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Menuh salam. Inggih. Iki ora nugroho sing diparingake marang Kanjeng Sultan. Nanging sang geman sing abot. Rih, ning aku rumangsan saka guru ing Demak. Demak ana sing gawe gendro, aku kudu melu-melu ngendremake Praja Demak Bintoro. Matur, matur sami. Kula kathik iki teng sira munjuk atur ngeso dalem Kanjeng Sultan, yen aku saguh kaya. Ya sampun wonten kasagahan, kula nyuwun pamit. Assalamualaikum.